jenenge sinden yak-yakan tredeng yang ini ki lho. Ah alah. Ya biasane yak-yakan heeh. Ya ora apa-apa bot-bote nganu putu. Heeh. Kok sing lekono sing tenanan lho, Rek. Ya. Eh. Japani oh, kon japani. Tulak sawan bali dalan kelis gedhe kari warase sak sedulur kene amin. Gelombahne tak rewangi nyeker ora nggo sendal e. Amit, permisi nggih. Wajeng gantenge kabeh. Ora sendalan. Heeh, nggo kenang-kenangan. Aku tak ngudang ponakan putu. Ora. Nggih. Ganggu ora ya? Heeh. Bapake jejer karo mamake. Heeh. Kowe geser rene le. Nah. Ya aja cedak-cedak bapake to. Ora, bapake enek sing duwe. Iki ngono karo mbae. Jaluk titingane, Dok. Anakku se senyumane rek besok pintar sekolah yen wes pintar nyambut gawe kutu mlaku sak mas tini akarte kok karo putuku besok kalau udah besar cita-citanya mau pengen jadi apa dek? Polisi. Polisi, muka-muka terkabulkan ya cita-citanya adek. Amin. Namanya siapa sayang? Bagas. Bagas. Udah punya adek belum? Udah. Laki apa perempuan? Laki. Aduh kok padha kabeh, lato-lato kabeh. Ya gak apa-apa ya. Ha-ha. Sekolahnya yang pinter, jangan bandel ya. Semoga cita-citanya tercapai. Amin. Lagunya ya kok. Aja pijar nangis lain anakku sebagus dewi besok pintar sekolah
Joget NR sik ngudang ki malah sing tak kudang ki linggih gek nek aku joget piye. Biasane ya. Oh kagem Bapak Kados ya tak kei lagu nganu wae Banyuwangen bae ya. Ya, tapi engko kudu Pak Kados e tanggung jawab. Ayo piye ya. Gabungan karo sing ndi omah jak joget gak apa-apa mumpung ijik selong. Kok lek nganu gak iso. Yo. Anu apa? Gubuk asmara, Mas. Ayo ngadak kene. Ah, biasane ngisin-ngisini kok. Ketanggor saiki mu. Yo. Spesial gubuk asmara buat tuan rumah juga Bapak Kados panitia. Juga sama Mbah ya Le, ngadek joget sama Mbah ya, sama Ibu sama kok emoh to? Isin enggak sang isin sama Mbah kok isin? Mbah aja enggak isin kok. Ya, kok joget ya, Mak. Ya, Gu ya. Yo. Yen. Yo. Yen liwat aku kilingan ku pekae pian tak goleren neng jaga kebak tulisan warna time.
nuwun, penting sukses. Nah, tak tungakne selamat, sehat, akeh rezekine. Amin. Masuk ATM. Ayo siapa lagi yang mau nambah ATM? Yuk. Nek ra ngono kan gak rame gak enek cerita. Jos, jos. Yo. Ayo.